Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wontene salah setunggalipun derek ingkang dados saudara seiman menika tanglet napa artine ilmu alif titik ba menika. Lah niku nggih. Dos pundi sagete sampai semerap diparingi ilmu alif titik ba meniku. Nggih. Allah menika pun sanjang mung Islam ingkang diterima dateng Allah, mung Islam diijabahi dateng Allah menika Islam yang dibawakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk Islam ingkang ten lebetih Al-Qur'an menika. Kathahipun tiang-tiang ngaku Islam tapi mboten ngakui Al-Qur'an, mboten ngakui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Nggih krana menika mboten ngertos kula, tapi alhamdulillah rabbil alamin menika enten saudara seiman tanglet dos pundi carae nyampe ke makom atau ilmu keimanan datang Allah alif titik ba menika. Nggih. Allah menika ndamel Al-Qur'an. Al-Qur'an menika penyempurnaan di antara seluruh agama. Lah niku nggih. Pun Allah pun jelas mudah sekali untuk mencapai ilmu keimanan yang disembunyikan oleh orang-orang yang merubah kehendak Allah. Namung niki ingkang ditangletaken sebagai niku wau dos pundi tata carae nyampe ke makom alif titik ba. Kita sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ingkang sanjang, bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Lah niku jadikanlah istiqomah solawat, dzikir, tasbih, istighfar lan syahadat niku Allah ingkang sanjang melalui Al-Qur'an. Moko nggih gampang mudah sekali panjenengan napa kala-kala wingi menika wados ilmu sing ngoten-ngoten jeru sing yo napa mboten mudah. Alhamdulillahirabbil alamin panjenengan lampahi mawon napa ingkang disyariataken dhateng Allah melalui Al-Qur'an ingkang tertulis menika nggih niku wau. Tapi pun panjenengan kudu nggada istiqomah jam yang tepat. Lah niku monggo panjenengan lampahi secara syariat. Nggih panjenengan lampahi istiqomah di per 3 malam meniku ingkang dimarifatkan Allah. Nggih nika mantun salat asar 4:30 atau 4:30 sampai maghrib. Lah niku nggih malih ingkang dimarifatkan Allah mulai napa subuh menika sampai nggih injing menika sampai menjemput istiqomah salat duha. Niku mangkih Allah ki amba ingkang maringi ilmu selain nggih ilmu ingkang tertulis enten ilmu sing tersirat lan tersurat. Mangke panjenengan nyampe moko meniku panjenengan nggih paringi hadiah dateng wahdatul wujud wali-wali Allah ingkang pejah menika. Menawi Allah maringi ilmu nggih lewat para wahdatul wujud wali Allah menika nggih niku nggih kersane Allah. Menawi Allah maringi ilmu lewat lintu-lintu menika. Berbagai macam cara Allah untuk memberikan ilmu-ilmunya termasuk ilmu alif titik ba meniku. Alif ana Allah ahad, mana mungkin manusia bersama Allah. Lah niku nggih. Allah bersama Zatullah menika mboten 24 jam. Saat tertentu Allah menghendaki untuk bersama kekasihnya. Lah niku termasuk ingkang pun dilampahi dateng wali-wali Allah wahdatul wujud menika niku Allah bertajali di diri. Lah niku basa umume nggih niku wau ilmune
alif titik ba alif ana Allah ahad. Nggih cara akal mboten mampu untuk memikirkan itu, tapi Allah menghendaki enten ilmu yang tersirat dan tersurat mokoh Allah maringi pengalaman dateng tiang-tiang ingkang iman dateng Allah. Nggih, ngertos mboten 24 jam, saat tertentu misale nggih saat salat Allah hadir diri, Allah bertajalli di diri. Lah niku salatih mongko menika terkadang langsung dibuat sujud. Tidak seperti hukum syariat. Lah niku Allah bertajalinya di dalam diri. Ngertos nggih? Alif titik ba niku hanya orang-orang yang dipilih Allah niku saged ngoten. Lek mboten dipilih nggih mana mungkin saged kados ngoten menika. Ha niku mongko menika ba titik ba tempat ilmu Allah. Lah niku kathah tiang-tiang ingkang pun ngrumangsani mung sekedar tutuk titik tok niku lho, ngakoni kados-kadosa mengenal Sang Pencipta makhluk-makhluk semua niki. Kenyataane niku enten ilmune Allah, enten titik niku, titik ba niku. Nah, ilmu niku nggih macem-macem modele. Nggih. Lah setelah dicapai ilmu titik ba niku wau nggih tergantung tiange ingkang diamanati dadi ten Allah. Untuk kepentingan pribadikah, untuk kepentingan umumkah, untuk semuanya golongan. Maka ada pertanggungjawabnya masing-masing ten mriku. Nggih pun jelas nggih. Nggih niku alhamdulillah rabbil alamin ilmune niki wau dos pundi tata carae nyampe ilmu keimanan datang Allah nggih niku wau ingkang kula sampaiaken. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.